Wah, ayo, Gatot Kaca. Aduh, Kyai, mati aku. Ah. Mati aku. Dimas, pun Kakang jaluk urip Kyai. Pun Kakang jaluk urip Kyai. Pun Kakang jaluk urip. Awakku panas kaya kobong. Gatot Kaca, kowe aja mentolo karo dulurmu. Aku dulurmu tuwa Gatot Kaca. Mati tenan aku. Langening kalanggiwana gelar pandhan muncara non lir kekonang sureng sorotetan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara apa dene sira Yayi Arjuna barep kakangku apa lunten pindhaling ngadhawuh menapa Kaka Prabu persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging sira Kresna nggone pun Kakang ngangrantu lawan sowaning Atmajamu Werkudara ya kuwi Siya Antarja ingkang wis ndak utus paya sowan ing Praja Dwarawati ngwigati ambayongi marang rawing Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ewadene dina samengko Atmajamu Antarja wis katon sowan ing Praja Ngamarta mongko ora marengi rawing Kaka Prabu Dwarawati Dimbalana anakku Antarja
Purwamadya wusanane nggone diutus mbarep kakangku sowan ing Projing Dwarawati. Iya Dimas, si Adilungga ingkang prayoga. Yo mbarep kakangku ngestu wada. Atmajaning Sun Antarja wis katon sowan ing Praja Ngamarta, mara gagengger matura marang wakmu ing Ngamarta. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana, Wah Prabu. Sawetawis kula sampun kelampan sowan wonten negaring Dwarawati lan menapa ing sampun paduka dawuhaken ugi sampun kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wah Prabu ing Dwaraka. Nalika semanten Kanjeng Wah Prabu paring dawuh bilih tasih kathah kewajibaning Projing Dwarawati ingkang dereng sagedipun rampungaken. Tumunten prasetyanipun ingkang putra tinimbang kula wangsul dhateng Projing Ngamarta. Mongko sak mangke ingkang putra nampi dukanipun Kanjeng Wah Prabu saha Kyai Jodipati. Nadyan taunana windanana ingkang putra boten nedya wangsul dhateng Projing Ngamarta menawi boten sareng kaliyan Wah Prabu Dwarawati. Iya sabanjure piye, Nggih Antarja? Namung ndadosaken kagiat raos sing manah sareng kula papan wonten alun-alun ing merpeki dhateng jasad kula inggih menika putra paduka Kakang Setijo Buma Narakasura. Ing nalika semanten satemah dados regejegan antawisipun ingkang putra pun Antarja kaliyan pun Kakang Setijo. Tumunten wanter timbalanipun Paman Garbaruji paring dawuh dhateng ingkang putra ing jangkar bumi bilih menapa ing kelampan wonten negaring Dwarawati. Mugi kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu menggah kawontenanipun Kanjeng Wah Dwarawati sumangganipun badhe metang. Nyatanipun sak mangke Kakang Setijo Buma Narakasura mapan wonten negaring Dwaraka lan Kanjeng Wah Prabu Dwarawati mboten kedugi rawuh wonten negaring Ngamarta Wah Darmakusuma. Permara remangus wanya ngambrang kadi karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastrat Maja Leng-leng lalu mangulati dereng ngantos paripurna mumbal wacana kadrenjo praptaning nalindring traju tresna Prabu Setijo Buma Narakasura tubrajak tanpa larapan tuntang ning samudra anglangut Anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara gawe kaget penggaling sun ora pangling atmajaning sun ing traju tresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana paman. Kula ingkang sumengka sowan paduka paman ing Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman Darmakusuma. Ya nggih kula ndak tampa liwat pangestuning pamanmu tampanana kula pun dinggo jimat paribe. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan sumengka pengawak bajra. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Darmakusuma. Nuwun sewu. Sawanipun ingkang putrapun Setijo estunipun namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka paman sakadang kadeyan. Paman Jodipati, paman Panengah, paman Sawojajar, tuwin paman Bumiratawu. Supados sak mangke keparenga suka lilaning penggalih
anyandhet anggenipun badhe paring kanugrahan dhateng pun Gatotkaca kadang kula ing pringgondani ngemuti lan kula aturi nyawang dhateng jasatipun ingkang putra pun Setijo. Paman sampun wangsul wangsul kula menika gayuh kanugrahan ewadene cabaring damel gagar wigar tenantuk karya. Sak gedhagan menika kula sampun nampi sasmitaning Jawata bilih nalindring Traju Trisna ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Pinaringan kaludhangan nedyang gayuh wujuding Wahyu Senopati. Monggo kula mireng menawi para Pandhawa ugi andhumbani dhateng kadang kula ing pringgondani. Nedya gayuh Wahyu Senopati. Kula suwun kanthi sanget mugi welasa dhateng ing abdi utawi ingkang putra pun Setijo. Dinten sak mangke kadang kula ing pringgondani kula aturi ngawon lan Wahyu Senopati kula ing nedya ngukup Paman Puntadewa. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu bukir moyak mayik saking dias baliwur Werkudara. Piye? Iki dudu perkaraning Puntadewa. Gatotkaca Yatmajamu Yayi. Ana tembung kaya mengkene saka Setijo Bumanara Kasura. Kepiye mungguh nggone Siadi bakal nengahi perkara iki? Wah, Setijo. Paman Jodipati kula wonten paring adhawuh. Kowe wis dadi ratu, wis gerang. Kowe wis dewasa. Gatot anakku ya wis gedhe. Wah, aja nangis kaya cah cilik. Perkara iki dirampungke lanang padha lanang. Keparingipun Paman Jodipati, Gatot. Kowe kalah karo kakangmu Traju Trisna. Wah, gecek dasmu medal Jawi, Kakang Mas. Werkudara kok kaya mengkono nggonmu ngrampungi perkara. Tumraping Werkudara kaya ngene nggonku nglampungi perkara. Hukuming Werkudara ya ngene. Yen kowe masrahake karo Werkudara, kowe ora usah dadak kakehan gunem. Iki tak tanggunge. Wah, Gatot mudar ya wis ben mudar. Yen menang ngukup kanugrahan ngono wae kok repot. Kata tyan Gatotkaca tinon mapakarga suta teka pira Kresna Parta maneher saktinira Yayi Gatotkaca ora usah dadak nganggo tata krama. Kanjeng Rama Kyai Jodipati kaya mecut rasane anake lanang. Kakang Setijo sing tak anggep mulang sarak. Lho, mulang sarak piye? Ingkang mestine wong gayuh kanugrahan aja njaluk kawelasaning wong liya. Pandhawa ndombani Gatotkaca gayuh Wahyu Senopati. Kakang Setijo ya kepengin gayuh Wahyu Senopati ngibarate kaya wong adu landheping pacul. Nanging aja nangis kaya bocah cilik dapurmu. Aku ora nangis karo wong aduamu. Ming njaluk supaya jagat iki adil. Yen kepengin adil kudu budidaya ora mung kowe adol tangis nang ngarepe pepundhenku Pandhawa. Cethane kowe apa aku sing bakal ngukup Wahyu Senopati? Mati Kakang Traju Trisna, aku bakal ngukup Wahyu Senopati. Yen mati Gatotkaca, kukupen Wahyu Senopati. Wah, legandang dening pun Kakang. Para maju Kakang Setijo.
Hup. Wah. Wah. Ah. Ayo. Wah. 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 Yo. Ayo, amok hati-hati. Pripun, Den? Kang Rama wis mempenge ora jamak-jamak. Kula ya krungu saking Jawi wau. Gatot. Ben kowe arep kepengin durungan Wayu Senopati kudu iso mateni kakangmu Traju Trisna. Sampeyan terus metu. Ndara Stijo terus metu kok saniki durung ana 5 menit lho tak jami. Kok sampeyan wis mundur niki pripun? Pedro, Nun, Kakang Stijo rusuh. muni piye, Mun? Ora muni piye-piye ning tandange rusuh. Lho, tandange rusuh pripun? Nyokot. Lho. Ndara Stijo nyokot. Iya. Gong, Ndara Stijo nyokot. Wah, mateng kok. Urung. Lambemu ora wis mateng kok. Nyokot ki tegese Ndara Stijo ki nyokot gulune Ndara Garkaca. Wah, lah iki sing bengi iki sing nyokot ora mung Ndara Stijo lho, Tru. Heeh. Pirang-pirang ki lho. Sawangen. Wah, wis werna-werna. Ana sing dirajang-rajang nggo sendok bareng. Mbaya wis men to iki mesti seneng. Wah, jan kaya enuke raja macam. Heeh. Lho. Ana wong mangan kok ngentut ora. Ketoke katutan. Wis. Padune men sing mangan ra kolu to kowe senengane beda wong mangan ngono kuwi. Tak tilakane aja rasa ditilake. Jijik kok ora. Nuwun sewu Den, sampeyan nek kaget Ndara Stijo niku nyokot niku jane sampeyan niku kemutan mboten? Kelingan apa? Ndara Stijo niku rak panjalmane Nalindra Surateleng duk nalika semanten jejuluk Prabu Bomantara, nggih napa mboten? Iya. Monggo Prabu Bomantara niku Nalindra setengah buta. Mula ora aneh nek Ndara Stijo niku iso nyokot, merga Ndara Stijo niku ya kedunungan siung. Merga saka kedunungan utawa kenjingan yitmane Prabu Bomantara. Iya, Petro. Nggih. Tur sampeyan ya ora kurang kekuatan. Asta tengen Aji Brajamusti, asta kiwa Aji Brajadenta. Nggih mboten? Iya. Tur panjenengan nganggo wujuding topeng waja. Topeng waja niku ampuh kegila-gila. Meripat sampeyan niku nek nggo mandeng napa mawon, wah ngungkuli Superman. Superman niku iso metu cahayane. Nek sampeyan iso metu banyune, nggih ta? Iya. Monggo nek wis dipandeng apa-apa gunung jugruk segara asat. Wah, ampuh kuwi, Tru. Heeh. Aku mandeng bola-bali ora tau jugruk-jugruk ya, Tru.
Mandengmu ora manteng kok. Wis tak panteng. Ya ora ana sing jugruk babar blas e. Do etel wae. Ayo. Ayo. Ayo ya kok. Heeh. Netra panjenengan menika naminipun inggih menika mawi Netra Surya Kantha. Petro esuk-esuk ini omong ora traca. Ora traca piye? Mamune apa kowe? Mata apa? Surya Kantha. Ku gek kurang hurufe ora. Ya ming Surya Kantha kuwi. Dititi priksa. Ku gek kurang hurufe ora. Surya Kantha iki nyawang Gunung Jugruk Segara Asat. Nek cara kula, Ndara Stija ampun digawe macak, nek perlu ditegeli. Niki perkara kanugrahan lho. Nek sampean kalah karo Ndara Stija, sampean ora ngukup kanugrahan. Nek menang karo Ndara Stija, ngukup kanugrahan. Aduh, Kyai, mati aku. Mati aku. Dimas, pun kakang njaluk urip Kyai. Pun kakang njaluk urip Kyai. Pun kakang njaluk urip. Awakku panas kaya kobong. Gatotkaca, kowe aja mentolo karo dulurmu. Aku dulurmu tuwa Gatotkaca. Mati tenan aku. Kresna ya kene. Katon pasuryanmu kaya dene kuwatir marang lelakon Puhulun. Sinten ingkang boten kuwatir? Ratri Mas paosaken wonten ing dedharatan anak kula Stija dipun tamani dayaning Kyai Surya Kantha netranipun Gatotkaca. Ngantos wujud mawa kados mekaten tanpa badhe pejah tak balangi gamparan bungkul kencana sing Gatotkaca. Gatotkaca, aku tobat Yai. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura Yai. Oh. Woi, ayo amuk. Oh. Apa sampean kok pasuryane malih kaya ngoten? Petro, ana sing tumindak culika. Topeng waja sing tak agem pecah. Petro, aku dadi wujud kaya ngene. Iki dadi kaya ngoten iku pripun? Semer ngene apa? Ponten Yai Semar, aku tulungono. Topeng waja pecah, aku isin. Anjen setan tenan. Ndara Stija akeh sing bantu nganti enten kaya ngenten kedadosanipun. Nggo kula sowanke tengersaning Sang Hyang Asih Prana mawon Ndara.
sareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane Ismaya kula pukulun ya kene kananing jagat geger samirebat Wahyu Senopati ya sampeyan Ndara Gatotkaca kali Ndara Stija sami sile ungkih genti kalindhik ning enten sing tumindak mboten sae dadi Dik Topeng Waja niku madal sairing pusaka kok enten sing kawasa mecah Topeng Waja kagungane Ndara Gatotkaca wekasan Ndara kula wujude kados ngaten kula nyuwun pengadilan nek sampean ora iso ngadili perkara niki Semar ora trima pukulun ya to yen mancen kaya mengkono Semar merga saka pokal gawening Stija Buma Narakasura lan kabeh kelawan ingkang padha ngrewangi pakartining si Buma wekasan ulun ora bakal matedhakake kanugrahan kelawan Buma Narakasura nanging Wahyu Senopati bakal ulun paringake kelawan wayah ulun si tetuka ya Gatotkaca kejaba saka kuwi ulun uga bakal paring salin Topeng Waja wujuding topeng perunggu Gatotkaca wonten dawuh ayo nderek panjenengan ulun nggih matur suwun lho aja kaya ngono Semar nggih kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Gatotkaca bakal ulun paringi Wahyu Senopati lan katetepake ingkang kedurungan Wahyu Senopati ya si Gatotkaca sembah nuwun ulun nanging Gatotkaca kudu bisa ngrampungi perkara jagat ya kuwi kudu bisa ngasorake Stija lan Semar ulun titip lawan jeneng kita sapa wae ingkang ngrewangi Stija bandanen aturna parang panjenengan ulun bakal ulun patrapi pidana ingkang sakmurwati nggih sendika awi awak dhewe kon ngawat-awati karo bapak sapa wae sing nglabuhi Ndara Stija. Wah, kalau Ndara Gatotkaca ngamuk le. Wah, seneng tenan ae. Gatotkaca wis tumandang kaya ngono kae gluk-gluk. Wah, wae. Kapokmu kapan? Ya ora keneh. Oh, endo Den, langsung Den. Mudiar kowe. Nglekar ora kowe. Apa ya, Tru? Apik. Aku kok ora weruh, mula dadi wong ki aja cendhek-cendhek. Dadi iso weruh kono-kono ora. Neng apik perang apik banget. Udus. Udian. Ayo
Iya, weh Den. Tangan. Tekoke. Langsung. Wih, mujer kowe. Ora to ya nglekar kowe. Kapokmu kapan? Apa ya terus apik. Aku kok ora weruh ya, ora weruh kowe cah cendhik kok kowe. Mula angel lehmu nonton ora. Wo. Ana sing mabur Galugong. Endi? Kaya apa? Weh, sinuwun Ndarawati, padake ora ning mungsuhe, goleke mungsuh kowe. Prabu iki Sedewa inggih nuwun sewu nganglang jagat sinambing liga pusaka Kyai Cakra Baskara badhe menapa ora ngopo-ngopo kok Yai aku ming mlaku-mlaku menika tasih kesuken mlaku-mlaku kok isih peteng aku ki ming ngisis Kyai Cakra mboten aku ming ngisis panjenengan badhe menapa mboten ngaku kula rangket sowanipun kula suwanaken Sang Hyang Aseprana. Yai aja piye wong. Wis bladaran. Kowe lah. Dewa. Udus. Ati tekoke. Modar kowe. Propagong ora. Wah kok mempeng males kowe. Aku nganti menyonyo endasku terus. Tok keplaki ora. Ayo, Ndara Kresna candhak Ndara Sedewa. Wah, Gong. Kok ana wong keleke pirang-pirang. Sapa? Bathara Guru. Wes, kandhake Bathara dosen. Oh. Ora ngono. Anjur rawuh-rawuran. Didelok iki engko ki der ora aja mung waton. Aja mung waton terus nyelekop, mung waton nyelekop ora masuk ora. Ah terus apa? Semar. Hah? Semar. Semar kok ngopo? Kon medhoke Bathara Guru. Oke, saiki, Tru. Ya. Semar ya tanpa omong-omongan. Bathara Guru terus disikep ngono wae. Ora iso omongan. Ya, Gong. Lho. Kok nganggo pelus barang? Hah? Kok nganggo pelus barang ana pelus kok mabur? Sapa? Sikus. Pelus. Kok sikus ora? Sikus ki DPR e. Heeh, Nding ya. Ana pelus kok mabur. Wah. Pelus sama ula gedhe banget. Dudu ula kae, Tru. Sapa, Gong? Wes tak sawang as. Kae genah patung Taman Sari. Patung Taman Sari ngene. Kae jembatan Taman Sari kae lho, kok ora tau piknik. Jembatan Taman Sari kae ana ula Nagaraja. Ayo kae jenenge Sang Hyang Nagaraja. Waduh, sapa mungsuhe, Tru? Melayu, Gong. Nanti Pertapan Suhin. Kowe iki ngopo ya ora? Jabut wulu cumbune ta. Ora ya omong-omongan sik, nang ngono kuwi ora jelas. Geculane kepiye, humore kepiye iki ora jelas. Iki wis kulino ning YouTube ya, Tru. Dadi wis do paham. Ha iya. Ndara Seta turu. Sare. Coba ling gugah piye? Nek cara piyai kuno jabut wulu cumbune. Oke, tak jabute wulu cumbune. Kowe. Ben nekat wae. Lho iki. Sak gegem iki.
Wulu Cumbu ki ngendi? Hah? Wulu Cumbu ki ngendi? Iki to? Udu. Iki ki ya sok Cumbu. Ah iya. Ning kala-kala. Wulu Cumbu ki udu kono. Ha ndi? Iki lho, iki Wulu Cumbu. Gon jempol to? Iki bringos, iki jenggot, iki simbar, iki wulu kelek. Iki ceksut, iki Wulu Cumbu ki cedhak karo ceksut. nah iya. Nek ora kena dijabut, Sak penake dhewe ora. Prastiwi ngerti artine wong ngerti kae lho cah. Cah nekat e kae. Wis kebacut tok job jabut Wes e. Nendara Seta ki umure wis 50 anu 80 munggah truk. Ha iya. Pulune mung kari dhuwur tok. Wis ora wangun ya wis tak jabut entek saiki. Waduh. Entek. Brindil. Ha iya. Nek nganti kopiaine tangi ngerti nek brondol piye. Men. Kurang ajar yaene kok turu sak penake dhewe. Gugah kok. Gugah. Sit. Hus. Ndara Seta ngono kok sit ora. Ndara Seta ngaturaken ketiwasan Ndara Seta. Putra kinasih panjenengan Ndara Gatotkaca. Bandayuda kalih Ndara Setija Bumanara Kasura. Dibantu eyange Ndara Setija. Inggih menika Eyang Tradiprana. Tradiprana. Tanggaku Tanggamu. Dibantu nduk eyange ya kuwi Bathara Nagaraja. Dibantu eyange Bathara Nagaraja. Ndara Seta. Kula aturi wudu. Wungu. Monggo Ndara mesakaken ingkang wayah Gatotkaca. Ndara Seta. Mbok mresani wingking mrika dan mrika mangpresani. Pun sepi sepen. Awi Ndara Seta gek wungu gek cekak-ceket. Nah ngono kok dadak aleman turu bareng. Kaya konsumen iki isih akeh-akeh. 10 banding 2 Maksudnya 10 banding 2. 10 kursine 2 penontonnya. Ha iya. Mula ayo gek cekak-ceket dirampungke perkarane. Hak trajangi dhewe wong anak ngono. Waduh, macam mati aku. Waduh. Ayo, arep opo? Waduh. Wah. Kresna kula wonten maring adhawuh. Ya nadyan Setija kuwi atmaja kita, nanging mestine kita kudu bisa nggelar lan gulung apa kang dadi pamutayat maja kita. Yen pancen becik bener, wong tuwa wajib ndombani, nanging ora bener, wong tuwa kudu ngelingake marang apa ing dilakoni dening si anak. Nggih, pukulun kula ngrumaos ing kalepatan lan kula nyuwun pangapunten. Tanrimaning Setija kita ingkang kudu ngendhakake kamurkane. Yen to nganti kamurkaning Setija ora bisa mendhak lan saya banget duwe rasa gedhing kelawan jeneng kita, sesuk unduh-anduhane kita ingkang bakal ngunduh. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit pukulun sing ati-ati. Bathara
Guru ulun men paring dawuh. Kita kuwi dewaning para dewa. Tetuangganing Jawata. Lah kok dadi isih gampang menging kang dadi adek-adek kita. Apa ora wirang bebareng ngatasé kita kuwi dewaning Jawata. Teka ndombani pakarti ning wayah kita stijo. Luwih-luwih kita kuwi Jawata. Ingin kudu bisa ndandani marang pakarti ning titah swantah. Ora kok jeneng malah ngrojongi marang pakarti ingkang ora bener. Iye Bu Ulun. Kita ndisi ana bali marang Kayiwangan ulun ingkang bakal sumusul. Ulun ingkang bakal matrapi Pradata Agung kelawan jeneng kita ingkang wis nandhang kalumputan. Iye Bu Ulun nyuwun pamit tambahi pangestu. Nagaraja wonten dawuh wulu. Tuk sumbering perkara amung saka jeneng kita. Kita ingkang ngobak-obak katentremaning Kayiwangan Suralaya sarana duwe niat kepengin bantu kelawan wayah kita stijo. Bu Ulun inggih. Mula nadyan kita wis mapan ana ing Kayiwangan ingkang mapan ana ing pusering bumi nanging kita ulun patrapi paukuman. Kita ulun matrapi paukuman kudu nyangga bumi 1000 taun suwene. Aduh, inggih pukul ngesta. Kanjeng langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung stijo wonten paring adhawuh sepisan meneh wong atuhamu nyuwun pangapura ya nggih sabab menapa kejaba cukup semene nggonmu Bandayuda karo Adimu Lanang Pringgondani dawuh pengendikaning Wangasih Prana pancen Wahyu Senopati ora pinesti mapanangganing anakku Narakasura nanging tinapa dening kadangmu anoming Pringgondani mula remna rasamu remna pikirmu siramen nganggo tirtaning kesabaran aja mubal babal kanepsonmu isih akeh bakal tumurun ing kanugrahan besok pun Rama bakal saguh nggayuhake nggih ning yen sak gedhakan iki ndak jaluk kowe ngalao ya kulup ngalao Narakasura. Cetha banget yen to sak nyatane nadyan ngrepa panjalukku marang Rama Prabu Ndarawati mesti ora tau iso ndombani lan ora iso nglulusake apa dadi gegayuhaning Narakasura. Sampeyan tetep ketoke lair ngrangkul karo kulawarga ning batin sampeyan sumendhe karo para Pandhawa. Ya tak trimake, tak trimake. Ratu Gustiku mundur pasuryane katon cawus geligaping paningal ora gelem nyawang karo patih Pancatnyana cetha yen kagol kogelan atine prajurit Ratu Trisna padha bela marang sinuwun Prabu.
arsa madangi jagat mungup-mungup paneng sapucaking wukir marbak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung Kang putra pun pikantuk Wahyu Senowati. Ya. Mugi-mugi saged dados cagak tuwaing negari lan ingkang nyambung sejarahipun para sepuh saengga saged njagi negari Ngamarta menika. Ya Semar iya. Gandeng Purwa Madya lan wusananipun sampun paripurna lan sampun rancak liring sambikala. Sesanti Sura Sudira Jayan kang retsuh brasta tekaping kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih kula ngaturaken suminten yasa pendhapa cekap semanten atur kula menawi wonten lepat kula lan sak kanca nyuwun pangapura mugi saged linebur wonten astanipun Hyang Mahanasa. Ya Semar sekali merdika tetap merdika. Mugi tansah lestari nering sambikala. Kok ora poin-poin to, Mir? Gek apa duruk jeng ngono ge rampung. Iya. Slamet sak kabehe, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet to sing delok. Ngono.